Kamu mundur. Ah. Wah. Iki sing jeneng Gathotkaca sing kondhang senopati ning Bendha ora usah ngalem wani maju ora wani minggat wedeni apamu Hei Endi mau? Piye? Yo! Hut! Yo! Aya! Wo! Wah! Waya! Aduh yo ego sing kene ning dhuwur. Piye iki mau? Nggih. Kowe buta kowe? Nggih. Sapa jenengmu kowe? Ngaku sapa jenengmu? Pati Ludra Parimuka. Kowe sapa? Lek nuwun Prabu Gatotkaca gobokmu. Nata Madura Prabu Baladewa kok krasana. Kowe wani maju jan palagan mani metuake Prabu Baladewa ser nyawamu apa piye? Apa meneh dasar kowe sudah urip? Yo. Sumuk nyawamu kowe. Yen kowe sebut kandhane Baladewa mundur. Mundur. Ayo mundur. Wateking prajurit timbang Bali Wirang luwung Bali dadi batang piye? Piye? Timbang Bali Wirang luwung Bali dadi batang. Warmane karo Prabu Baladewa. Kelata unta malang. Piye? Bareng unta Baladewa yo, untalan. Nyoke untalan. Kake untalan. Lho ki piye iki? Mas, tak kandhani yo Mas. Ora ndek biyen ora saiki, ora kono ora kene. Buta ki ora ketanggo kalah ngene unta malang. Ngono wis biasa. Ora entuk aku kon muni piye. Ora piye dublak tukak cangkemmu. Katokno budimu. Kurang bolo nyuruhno kowe gampang medat yo kelang sekti meguru ayo. Ampian kaya wong njala rebuting kaya menjangan mati ora ana Baladewa gigih kurung salaba. Sayuta para saketi muri kadang dewa legane atiku. Lakon mati dening aku derajat apa? Nek buta diapunmu kepo papat gane atiku. Iki dalem kamu ae. Biar kowe ayo. Oh, tapi ya kilo. Baladewa iki lho. Lho, iki lho.
Lah iya. Gusti nyuwun ngapura. Halah. Aku nemoni wong galak wong mogol ya kek siji kuwi. Wah. Wong ora kena disemayani. Ku nek karo sing wedok to piye ya? Kasare kaya ngono wae. Ya. Prayitna ding ati-ati. Aturke karo Gustiku dadi aduh yo. Matane. Ya anu ora. Mbok alon-alon. Mboten jarak ya, Mbak. Jarak karo rai rasane padha kok. Perkara ora jarak. Kabare piye? Wah, sae. Paprangan piye? Wah, gayeng. Mungsuhmu sapa? Walah, nggih niku to. Kula entuk mungsuh wong sing ora kena disemayani. Sapa kuwi? Ratu Kondang galak sak donya. Ratu Mandura Prabu Baladewa. Walah, pun. Tangane sikile tangane ngantemi sikile dupaki nun sewu. Lambene ngunek-unekke ora mretoli lho. Lah. Kuwi biyen oleh gawe naskahan oleh nulis piye ya? Kula nu dipiloro ngantek. Wah, pun jan boten umum. Ning niki wau siji sing kula seriki. Cerik piye le nyumbari niku aja menek mau buta diapurmu. Ayo kae gurumu kae pendhita sing potongane ya kentungan dangkel pring kae korene tak cekane diase le cangkemmu saestu wong Baladewa loro aku ngarane kentungan dangkel pring iki ora lambemu yai cengengesan. Menang po kalah? Pangestu panjenengan menang kawon. Lah terus ngilmu tuku ngekeki kae piye? Jaya Aji Kawijayan kae. Lah ora mandi kok. Oh, ora mandi. Mandine ngono le mandek iki nglakonana kungkum. Aku kungkum antek purek. Diantem ya teng penyonyo kaya ngeten iki. Saestu sumbare Prabu aja meneh kok buta siji rengkepo 1000. Pun. Saniki sampeyan pripun? Mundur. Sajake kok kaya Mbah, teng pundi, Mbah? Serek aku. Ajeng teng pundi? Menang ape? Perang. Lah. Ampun, digdaya tenan wis meneng awe. Wis ben mati tegakno. Arepane omah dinesoni mbahmu wedok terus. Men. Mati ya wis. Wis aku pujekno. Unggule ngayuda. Pun kula pujek-pujekke muga-muga lepas parane jembara kubure. Oh ya pancen buta asu ya. Mujake kok malah nyelakake kanca. Endi mungsuhe? Mungsuhe. Lah. Piye? Kene ra ana wong wani metu. Ayo maju bareng legane atiku. Oh, wong iki picek tenan.
Ayo, kon rene senopatine. Hei! Hei, non. Hati-hati kowe, ajeng mriku kowe. Arep apa kowe? Ajeng pados kletik-kletik. Ayo bali. Non. Ayo bali. Oke, enggak. Gerang gerumutan. Sapa jenengmu? Kowe takon karo jenengku. Aku Begawan Waton Sulaya. Sapa? Begawan Waton Sulaya. Sapa kowe? Nata Madura Prabu Baladewa. Kowe pendhita. Nggih, pendhita. Kowe nang negaramu kono gaweanmu ngopo? Nun. Kowe nang negaramu kono gaweanmu ngopo? Juru tenung, tukang santet. Ayo, santeten Baladewa. Ayo, santeten Baladewa. Lah ora nggawa piranti ya. Nggawa piranti kok santet tenan. Awi. Bravo, Alaya! Ya! Một ya. Aduh mati aku teh. Alah nyawa gondelan raga sing kenceng. Ya ampun Gusti. Pripun? Sekeca ndasmu kuwi. Wah, wis. Karo Prabu Baladewa didak-idak diengkok-engkok. Alah jane ora kajet. Mongko aku nek ning omah dieyang-eyang karo wong. Kula nuwun eyang. Paling ora yo mesti nggawa rokok. Nang kene dicek-icek, diyek-iyek. Wis nyobat abeke diguak. Wis bareng ngono kecekel karo jenenge Antasena. Sampeyan dinapake lah ya kuwi wah wis. Jenenge wong perang ya. Nggih. Aku dikapak-kapake jane manut wis to. Didak-idak dijotosi aku wis gelem. Lho sing tak gumuni iki lho. Wului melu-melu apa to wului? Lah pripun? Wulu ora apa-apa kok dijabuti. Coba to. Rambut itu dijabuti, wulu alis, wulu idep, wulu brengos, wulu jenggot, wulu kelek, wulu radio. Radio kok metu wulune. Lah sampeyan niku dijabuti kok ya manut. Ora ditari kok. Apa ditari wong ora mara-mara ya cekel-cekel brol. Tak omongi, "Mas, aja ya Mas, aku ngono." Kuwi tak ingu ya Mas. Lah, ngingu kok ngingu rambut, ngingu mbok ngingu pitik gen ngendhok ngono. Lah wis jan. Cilaka aku teh. Nah, ngandel mboten nggih kaya ngoten niku. Lah wis. Cah bagus-bagus kok perange kok kemproh wis. Lah gemang aku. Wis. Aku ki satriya
musuh karo wong kaya ngono wah. Ora lepel aku. Wandamu kaya ucek ngono ae. Kresna Dedayeng